pokok seneng tetep tak bablas no gandengan tangan wedi konangan gawe hubungan sing delik-delikan. Khusus lagu iki jane ora kangge sapa-sapa. Khusus lagu iki tak nggone khusus seniman-seniman. Dadi senimane aja sok engkres. Tenan pihak ketiga bosok urip rumah tangga kalau ada pihak ketiga menjadi rungono pojok-pojokan kae. Aja lamun guyang-guyu. Aja sembrono kowe. Aja mbok turun jenenge imet. Jangan. Aku aja. Aku pindho turunan sing bojone untune merongos. Cukup satu, cukup kaget selamanya. Ayo. Aku suruh siji, gue suruh kiri ya. Suruh loro ya. Jane ngerti aku iki keliru menjadikanmu sebagai kendaanku. Cinta padamu ape tak jalo wedi karo ojokmu. Loh tet teroro neng loro dat budek kendang kok tuh cara rara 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 rara
dat tererere dat tang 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 ngono lho. Ayo weh sini-sini kancane kowe. Iki sing delok iki musisi. Enek abal. Iki nek lupute sithik nawe dhewe. Campur sari kaya ngono njaluk larang. Untung tok gene Tedi. Gene Mas Tedi. Gone duwe sing ndi to? Mas Tedi, wong sing resik putih. Sing putih ku wedhus gibas. Kuwi wong e ireng. Eh, tang lho. Nah, paham ora? Engko sing engko sowa, tang ngene ya. Jane ngerti aku iki keliru menjadikanmu sebagai kendaraan. Terima kasih bersama Campur Sari Cocot Budoyo yang pada malam hari ini luar biasa. Pak Gundet. Ya jane ngerti aku iki keliru mencari kamu sebagai kendaraanku. Sumpah mati aku. Hei metronome kok. Kadung nesu ngene iki, Pak. Ngapa? Lah cacara kompak sing delok orkes tamburin mlumpuk ning kono. Bongkar. Iki ya wong iki ndadekne sabar. Wong iki kudu sing sabar. Nggih. Ngerti sabar apa? Enggak, Ro. Sabar penari. Inna. Sabar penari, Pak. Inna waha ma'asabirin. Nggih, nggih, Pak. Wong sabar kasihaning pangeran. Nggih, nggih, Pak. Mangkane arep apa-apa kudu niat. Nggih. Allahumma barik lana bima rozaqtana wa qina adzabannar. Wih ben raluwe, ben raluwe. Piye arek iki? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cih. Pak Det. Ya Allah, masyaallah. Subhanallah. Astagfirullah. Enek abah di depan itu ada. Wonten abah. Enek abah kok koyo ngono kok. Salam kok ora dijawab. Omong ngono, Cil. Apa ora? Ora jawab salam ki omong ngono. Dua hal kalau enggak mau menjawab itu ada dua hal. Piye toki? Yang ada di badan Anda. Nek ana wong salam ora dijawab, apa aja dua hal. Nomor siji, budek, Pak. Nomor loro, bisu. Wani. Pantun sampean. Pantun jeneng. Pantun apa mboten? Mboten, mboten to. Abah. Abah, nek abah. Aku gini-gini ngomong apa kadang enek pagi. Pak Girah, Pak Girah. Pak wonten Pak Sugirah wakil Bupati Banyuwangi yang dulu Bakul Lombok dia ada. Sopo ngomong? Pak Girah. Sopo ngomong? Mamangi Bakul Jeruk Saki Lombok. Saki Lombok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Jane ya wedi budek jane. Luar biasa Pak Kundet pada malam hari ini. Awake dhewe adoh-adoh dari Simbar. Omahku Simbar, Pak. Sumpah. Isun ya sing anjuru, Lik. Ya wis sira kau. Ngerti sira monggo sing? Ya kanggo Riko ini. Heh. Aja dipadakne isun. Ya tutupe wirang, Lik.
sing weruh juga. Ilang welase wis. Oh, lara pikir. Merkesatai. Kuwi kok judul lagu tok. Tapi luar biasa pada malam hari ini Pak Gundar. Luar biasa. Ini kerawan Abah. Abah. Siap. Nggih, Pak Gopang. Enek Bapak, Pak Babu. Pak Babu, Pak Sugira sekeluarga. Dan tak lupa di rumah beliau Bapak Teddy. Pak Teddy. Pak Teddy Paut. Pak Teddy Puat. Siapa? Pak Teddy Anugrah sing duwe bis jurusan Situ Bondo Kali Pahit yo iki. Aku gak roh. Aku gak roh. Jebul sing duwe bis iki Mas Teddy. Iki. Situ Bondo Kali Pahit. Layak ape salaman kok leren ngene ngalor ngidul. Oh, jebul. Iku asline dudu wong Jawa, Cek. Mas Teddy, turunan Cina. Tapi kok ireng? Loh, dhisik kok kon jaga pabrik, pabrike kobong. Siap, siap. Karena motiar kowe. Motiar salah nanggap aku. Salah nanggap percil. Bosok. Tapi luar biasa saya acukan jebol kepada Mas Teddy. Satu-satunya wong Banyuwangi sing iso nanggap guyon maton yo Mas Teddy. Mas Teddy. Luar biasa. Tepuk tangan untuk Mas Teddy. Wah, luar biasa. Iki lara koyo ngene, Dad. Mas Teddy biyuh. Mas Teddy tak acungi jempol, ngenyange pinter. Awakmu kan sudah punya undang-undang, Ted. Iya. Manajemen Percil CS. Siap. Iki dulur kanggo wong liya wis beda. Beda, Pak. Nih, Mas Teddy iki dulur ya beda to. Beda, Pak. Ibarat Banyuwangi ngene iki wong liya campur sari komplit 85. Iya. Mas Teddy 90, Pak. Tak kacai 5000, Pak Janemungan. Aku ki urang penak piye, Pak, karo Mas Teddy. Mas Teddy itu YouTube-e banter, TV-ne banter. Sopo sing ora kenal Mas Teddy? Sopo? Mbok. Piye to bocah iki? Yo aku iki takon. Aku ki ndure gop. Aku ki takon. Kowe yo kudune, oh iya cel ngono kowe. Kok iso sapa iki lho? Tak takoni dalam rangka pernikahan Mas sapa namanya? Yo Rapli to. Rapli kalian Mbak Heni. Mbak Heni. Dadi ndungakne. Kowe Pak sing ndungakne aku tau pegatan gak aku. Kowe wis aku gak. Aku wis gak ndungakne ritek aku. Kowe ae. Pokoke lek ndungakne aja nganti dudukane aku, imet bareng aja nganti njaluk dungane kono. Iso dadi keluarga sakinah, mawadah lan warohmah. Ngene Mas. Akeh wong ndungakne sakinah, mawadah, warohmah ning ora ngerti artine padha wae. Dadi Mas Rafli karo Mbak Heni, Heni, rungono. Iki diomongi tenanan kok. Rungono tenan. Ome ape omong, Om. Lek nyelok aku Om cakep. Sampean tak omongi. Dadi sampean iki tak dongane dadi keluarga sakinah, mawadah lan warohmah. Sakinah artine sakinah kuwi, Pak, sampean, Pak. Ana Abah kok aku kleru. Aku kleru isoku kuwi lunas tanpa kumlinas tok. Jangkrik ucil iki. Ya sakinah, Pak. Sakinah mawadah lan warohmah. Sakinah, Pak. Sakinah iki tegese ciptakan dalam keluargamu perdamaian dan ketentraman. Rungokno kuwi. Lah ngoten to, Mbah? Lah. Asik. Sampean kudune tentrem uripe piye carane tentrem uripe? Sing lanang ki ya ngono ngopeni sing wedok gelem ngopeni sing lanang. Lah umpamane sing lanang ki luwe ndang digaekne mie. Mie. Ha? Paribasan wong lanange urung tangi. Ditangekne dilus-lus bathuke. Mas tangi. Ya bener. Wong lanang urung adus. Didusi, Mbak. Atus bareng disiapne. Siapke. Wong lanang durung ngombe kopi. Dikopeni ben atine seger. Mbak Eni, iya. Rungokno. Wong lanang paribasane durung ngombe susu. Mbak. Oh, Mbak. Ya ditukokne. Iya, dicikokne ning ngene. Supermarketmu nenek-nenek susu. Cikokno ning kono padha wae. Ya mana? Iya. Ibarat wong lanang iki durung salat, disolati. Dijak salat berjamaah. Paham ora? Sakinah mawadah. Mawadah itu artinya apa, Pak? Saling sayang menyayangi, nah. Cinta mencintai seorang istri dan seorang suami. Saman yo ngono. Dadi saling menyayangi dan saling mencintai. Apa arti sebuah nama cinta? CINTA. Cuman indah namun tetap abadi.
paham ora sampean umpamane iki sing wedok nesu joget ta ning ngarepe ngarepe ora apa-apa umpamane Heni kok kowe iki apa wong lanang kok langsung mlebu kamar joget ta jan menen boleh cukup ora percaya genen ora percaya lho genen kira-kira seminggu mesti dadi gendeng sampean ya ora tet iki ngomong dihibur dihibur mawadah warohmah warohmah ben oleh rahmati Gusti Allah lah apa sih arti istri dan suami ISTRI lah apa pak? Istana tempat ridho ilahi loh. Suami SUAMI surga untuk anak maupun istri nah, bumbu loh. Untuk ketentraman wong lanang piye carane wong wedok piye carane wong lanang ki ning dine wis rumah tangga kudu duwe ko nek ora duwe ko wong wedok ora iso keri apa pak? Kowe apa aku kang? Kaya apa pak? Heeh kowe iki. Tegese kaya. Ah itu. Megawe. Loh, gawe tenan. Kayane dikene wong wedok. Umpamane sampean kok sedina oleh kaya 100.000. Sing wedok kaya ana ngene 200. 2000. Aduh. Yang lain dana kenakalan ya. Penting. Mungkin awake dhewe iki njaluk wong wedok. Ora apa-apa, rungokno ben uripmu bosok. Ayo rungokno. Kok rumah saku tak warai ta aku. Nek wis wong lanang iku kudu duwe ko, wong wedok ya kudu duwe tu, Mbak. Apa, Pak? Apa, Pak? Nek wong wedok ora duwe tu, wong lanang ya ora iso keri. Apa, Pak? Jelasno. Tu turane kaya ning wong lanang padha ditabung, aja diblancakne kabeh ben ora dadi boros. Lah, aja mendina ben bengi Shopee ae ngono aja. Ya wis cukup awake dhewe wae. Kuwi penting sampean tak omongi umpamane sing lanang karo sing wedok kuwi kudune saling kinerja Pak Gudat. Lan aku njaluk tulung umpamane Mas Rafli. Mas Rafli kok rodok ora penak awake rodok nah, ora sehat. Dilus-lus. Dilus-lus digaene teh panas dipijeti waras umpamane sing rodok gembreges suntikne. Umpamane sing wedok kok gembreges Mas Rafli ya ngono ora usah digawa ning ndi-ning ndi, gawa ning toko Mas. Beda ya. Wong wedok iki tukokne gelang marem atine, Dan. Tukokne kalung, perlu 3 kilo. Bandule sak genthong kok lakune ngene. Lah, wis to dijamin. Bungkuk-bungkuk bojomu. Kuwi tenanan kuwi. Iki aku mung nuturi tok Pak Kundat. Iki khusus nuturi manten. Iki kan komplit Pak Kundat. Dari seniman itu kelompok. Iki engko ora mung awake dhewe. Kanca-kanca dulur-dulur seniman itu diaturi naik panggung. Iki Mas, kanggo sampean iki. Naik panggung kon ngopo? Kon ngopo? Becak. Iki cah-cah lah radio apa yang ngono? Aku iki tenang pak. Becek ini iki becek piro pak? Yo becek no pak. Piro kira-kira pengen. Mas Teddy koncoku pelek kok. Piro. Dulu umur wi. Yo umure Mas Teddy sik 6 ngene iki becek 2,5 kuat aku. Opo. Ya kira-kira cek umur 40-an iki. Iya 2,5 ra masalah. Nek umur 50? 50 yo ndandake becek sekitar 100. 50. 50. Umur 70? 70 selawe. Lah sebabnya apa 70? Lah aku sunatan dek umure nutut. Lara nutut terus balik apa ora? Wong sok-soki wong becek iki jarane ngomong, hey. Aku lho ikhlas. Yo ngomong rene tak fotone wong ngomong ikhlas. Loh. Tenan ya, aku. Ya wong perhitungan becek, becek iki nyumbang lho, Cil. Nyumbang. Ora usah ngarep-ngarep balen. Piyuh-piyuh kon rene wong e tak fotone. Loh. Kuwi lah awake dhewe becek rono paribasan 700 balik 50 ngerecet lambine ning dindi tak omongi. Loh, nyatane wong bojoku ora tau nyerecet tok. Ora usah balik-balik nih. Masa pak? Ora tau nyacret. Lah sebabnya apa pak? Merongos ra iso. Oh, tapi ngene lho pak. Wong becak itu dilihat lho pak. Umpamane awakmu, besok anakmu. Anakmu nanti pak saiki? Alhamdulillah jadi driver. Alah sopir, driver barangnya apa? Sopir lah. Ya masa kini. Kok driver? Masa kini. Driver pak ya? Driver no. Saiki megening nyambut dia driver. Driver. Sebenernya lah wis rabi. Mbok tanggapnya apa pak? Ya paling tidak seperti inilah. Kue berarti utakmu lo kesenian yang ada di Banyuwangi. Aduh tet, perekonomianmu jeleput tet, jeleput jaranan, kleru, janger. Aduh aduh, sing bener nih kaya gue lo, bisnismen nih Mas Teddy, awan, becek yo nyanyi lo istimewa tuh gue. Awan. Awan artis ngelumpuk, yo becek, yo nyanyi, yo napuh, orang nih sing gersulo. Bengi, bengi, ngene ki, ya wedwe dinyang kaya ngono, orang gersulo tet. Tapi sing jenenge awake dhewe iki ngene iki kan sementing dulur, Pak. Kaya Mas Teddy sak wayah-wayah bane kempos ning Blitar, sapa sing nulungi, Pak? Dawakmu. Tembel ban, Pak. Oh iya.
nyapo aku ra melok-melok apa dulu iki kowe tak tonyo lha wong aku ki ra melok-melok iki omonganmu iki nuturi manten nganti tambal ban iki lho tapi jajal aminor mah aminor coba aminor iki khusus manten sih manten rene mari ngene mari manten ngomongne artis Pak ya bener roh Pak kemampuane awake dhewe Pak ya Pak are-are iki wong sing bermanfaat ning dunia iki kudune piye khairunas anfahum linas bermanfaat Pak. Artinya apa? Apa? Wong sing paling apik ning dunya. Yang kuwi wong sing bermanfaat kanggo liyan. Kancane Mas Teddy iki bermanfaat kanggo liyan. Agak maju. Aminor, Pak. Suarane tokno, Pak. Aja nganti kalah karo penyanyi-penyanyi ya, Pak. Cacahe suarane keter kabeh jane asline. Kuwi omong mixing tok lho sing apik asline. Paham aku lek cacah. Kowe imat lah enek iki mau. Demi lah. Bucah kok nyanyi seprono seprene kok ngono kuwi. Nganggo blangkon ya. Nganggo blangkon ireng. Oh, mrek kaya tikus. Si. Lah ngger liyane lambe kuwi ora enek ngono lho aku. Gumun aku carane Demi. Piye nek nyanyi? Si. Cek sok pengen nggih lambe. Wae, wae diharap. Tak pengen nggih lambe kuwi karepmu. Ayo Mas, Mas Rafli nggih. Dijaga seorang istri nggih. Jagalah istri nggih. Jangan kau sakiti. Ridonya istri jadi ridho ilahi. Jagalah istri, jangan kau sakiti. Doanya istri, tangisan bidadari. Yo, bila istri lagi marah, bapak-bapak jadi resah. Anak-anak salah tingkah, keluarga gak berkah. Tapi kalau istri senang, bapak-bapak jadi tenang. Anak pun gembira riang, meskipun hutang segudang. Hutang gak apa-apa, sementing nyenane wong wedok. Ngerti nih, wong wedok ngerti, wong lanang yo ngerti. Saiki mbake, mbake kanggo iso njogo suami. Siap, siap. Jagalah suami, jangan kau bentai. Mangani umure wong lanang iki. Jadi dibentaki wong wedok aja mentak-mentak Mbak. Wong wedok iki diciptakne ning dunya pancen kudu nyecret. Cerewet. Jagalah suami, jangan kau bentai. Ridonya suami jadi ridho ilahi. Doakan suami bila jihad menanti. Ikhlaskan suami bila cari istri lagi. Kita harus ikhlas Pak Kudat. Iya Pak Kudat ya. Iya Pak. Itu tuntunan enggak boleh. Oh itu tuntunan enggak boleh. Ayo apa Pak Kudat. Iki saiki kowe kudu iso nyanyi we A minor. A minor. Alah, imet lu ben pedot. Wandra, wandra aku nyanyi saiki dredeg Pak. Sebabnya apa? Hah? Sebabnya apa? Aku rong mangan, Dik. Sene kono dikur kan mangan Pak kotaan. Pak duduhno Pak. Meskipun awake dhewe dagu arep tak duduh ning kemaluanku ning kemampuan kemampuanku ning ndi. Duduhno Pak Caca ben ceblok Pak pedot tak cacahe. Iki lah dagelan. Dagelan lah awake dhewe Pak. Ora ngerti kuntet sapa. Ngerti kuntet sapa. Harsono iki asline. Har har har. Coba Pak, duduhno Pak. Wandra ben pedot Pak citeng bareng enek Pak. Enek iki. Alah santri pekok Pak. Kuwi ora mung santri, kuwi citange pekoke ra mung jan asli. Coba Pak, nah ya minor Pak, coba. Aja dipadakno ketika bermancal. Wis tak omong iki to, aja banyol iki langsung asli. Wi sing isini kancane kuwi lali ngomong apa. Aja banyol iki. Tak sewedhek dilo ser. Aja dipadakno isem. Ye ye. Ambi wa mergo ison sing sampurna. Luar biasa ora. Meskipun cendek suarane moh kalah karo penyanyi-penyanyi kae. Ayo imet ae ra nutup. Alah pedot. Ayo naik sana dah. Aduh, iya imet ben meri. Awakmu kan suarane dhuwur, Pak.
Wandra pedot. Wandra sama wis ngeden Pak Guruan kelokor Wandra sama. Apa meneh Citeng? Citeng iki kancane main A, dek Z. Ruwono, Pak. Aja dipadakno isin. Ambil waliyo. Iki lho, Pak. Mergo isin sing sempurna. Luar biasa. Ora pedot lho suarane. Ngene apa nggih? Pedot ra kowe. Alah apa cacah? Tambah sana aja. Enggak. Percil Mas Teddy. Iya lho. Tambah sana aja. Ancuk. Ayo. Enggak nih. Enggak, los Pak, los. Mari ini nada kecer Pak, paling ini nada tamborin urung Pak, ini Pak. Aja dipadak naisan ambil walia merga isan sing sempurna. Iki loh, sing penyanyi ini sing koyong ini asli ini orang sing koyong ngono-ngono kae. Ayo, sana aja nih, enggak los Pak. Duduh no Pak kemampuanmu Pak. Yo Pak. Yo. Yang krik. Ya. Los Pak. Lah nek YouTube iso diedit Pak iki ra iso Pak. Tun iso digarap lagi ra iso. Aja dipadakno isun. Ambe wali yo. Pak, gini Pak. Lek, dalem Lek. Isun wis 47 taun. Ha? Saiki ganti sira. Dialak sira kae. Acak ini, awas. Eh, Pak. Jajal. Padat. Weh, weh, begini lho. Iya. Eh, tak omong ya, Pak. Carane iki ora ngono kuwi aja mbok los ne. Wong lak los iki mesti enggak kuat, Pak. Lah kudune piye? Ya ada no cara-cara tertentu. Ayo, Mas, Mas. Aja dipadyakno isun. Meneng sik, Pak. Iki lho. Suara weteng dodo gorokan. Oh, dadi kudu meneng. Iya, lak weteng iki kaya imet ke weteng. Iya, iya. Lak iki dodo iki suarane kaya Pandra. Suara irung ya Citeng kuwi. Oh, iya, iya. Awe awe awe. Oke, oke. Paham ora, Pak? Ya. Aku paham karaktere suara Banyuwangi paham. Dadi tekan ning weteng sik ya. Iya, Pak. Terus weteng sik. Dodo beda. Ku ning dodo rada sesek ngono to, Pak. Covid, Pak, iki, Pak. Iya, iya. Padha karo senam. Ya aja omong ae kancane penyanyi. Aja dipadyakno isun ambi wong liya mergo isun sing sempurna. Luar biasa. Mesti kuat Pak. Mesti kuat. Masih... Ndak enek ra kuate mbok sampe mbonggah ne piroe kuat. Tetep naik, naik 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 kuat. Coba naik satu. Eh? Naik satu. Iya. Iya ya Pak, sementing iki lho Pak, peteng sik Pak. Yo. Yo yo. Apa yang guyu? Iya. Sementing suara weteng. Imet iki suara weteng. Sementing weteng. Pandra iki suara dodo. Yo. Citeng yo. Aja teh Pak, Citeng. Yo peteng sik Pak. Aja dipadyakno iso. Meneng sik Pak. Ora meneng gorokan pedhot lho Pak. Iya iya iya. Ngombe oleh enggak usah ngombe mergo isun sing sempurna. Berarti nada tinggi ya, naik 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 sulingnya sapa ya Pak, mulai dek nggak melok terus sama gue jadi grupnya sapa tuh gue kisane nada naik unggah no telu kuat ya di rumah no semarai ini suara weteng Pak. Oh iya beda harus suara nek dodo beda iya ya. Iki lah suara iki Pak lah naik tiga sing kena tiga suara iki wae Citeng nah dan telu aja tipada naisan suara Citeng enggak telu Pak beda Pak suaranya Pak ora mau ngono Pak ditepok tangan wong ya Pak didoni wae nah, yo itu yang dinamakan metode. Lah metode ning tambah oktav yo ora kuat lanang dhewe wedok yo dhewe. Ngerti ngono kok gelem tak kongkon goblokmu. Oh iya. Wong genah ngerti lak kuwi ora kuat. Wong iki mbok sing entertainmu ning ndi to, Pak? Wong iki sing entertain, Pak. Publikasi. Iki lho. Apa konduktore kudu iso entertain publikasi. Spekulasi, Pak. Spekulasi harus ngerti edukasi dan irigasi, Cil. Alah termasuk tamborin, Pak. Iki harus habitat.
Ora ngerti. Ora tak caop, tak jamu manungso kuwi mesti ra nyambung kok iki. Intelekmu di mana? Intelekmu di mana? Nyapo nek kene telek bareng. Telek niku nyapo ditekoni ngene kok. Bahasa itu yang benar, bahasa kita tapi berbahasa Indonesia. Tapi bukan kita aja. Pada malam hari ini luar biasa, kalau teman-teman nanti habis ini teman-teman naik panggung, ini kita tampilkan dulu artis kondangnya Jawa Timur. Siapa? Alah. Ada. Ada. Mas Teddy nyeluk kondinti los pak MC Nono pak. Oke pak namanya iki Edi unukwi lo Edi gendut iki gendut itu iki campur sari pak duduk layangan ya Edi gendut Edi gendut. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sayang tak akan hilang, salam rindu tak akan layu, salam cinta tak akan sirna. Masih bersama Guyon Maton Percil CS, mengatasi masalah tanpa masalah. Gaden goblok, gaden. Pecah kecengah. Mengatasi susah menjadikan bahagia. Kita sambit. Sambut itu biasa, Pak. Dadi MC weruh lak kene iki keseniane opoe? Enek janger. Enek janger. Janger MC Nono koyo janger. Dadi ben beda, Pak. Aja padha karo cacah, cacah wis biasa. Malam, begitu malam. Maka sekarang mulai tenggelam di dalam gila pak MC ini pak pak bakul sosis teko pak iya ora wakmu ora wakmu gue nyantai iya mari gini kan mari gini pak gue rosok bagi pak gapuro ini kacanya deh pak ora aku kurang lone wakmu aku kurang lone wes kan wes Cel, aku nggak tas leh. Sindenmu bira leh. Ie sanse uleoce itu leh. Se, aku ngerti. Gue yang ngitung tok. Mari ngono mbok kayak amplop benin becek nih kini Mas Teddy. Aku ki paham. Gue kok ngerti. Elek wong tua ini gitu ya. Mas Teddy, sampai dia elek jadi ireng. Ojo dibayar. Wes lunas ya. Di transfer di ini ya besar. Lu aku ralunas apa mungkin munggah aku ngede profesional ngapunten wau sing diajar Mbah Bupati Wakil Bupati siap Mbah Gira Pak Degira diajar siapa sing ajar mau nah beliaunya terus saya kita ajar ganti Lakmung Percil di YouTube tadi malam di Banyuwangi besok sore di Curajati hari ini saya minta Kang Mas Demi Kang Mas Citeng Kang Mas Wandra munggah rene kowe. Sik. Ngene. Piye? Lah umpamane iki engko Wandra diunggahne, enggak izin karo aku. Eh? Gila. Iki sampe kok Wandra imet karo Citeng penyanyi-penyanyi rene, tak kon bayar, Pak. Iki musikku, Pak, iki, Pak. Sing bayar aku. Eh? Sing bayar aku. Loh, apa bayar duwe? Aku enggak duwe. Enggak penting. Apa? Duit wis lunas. Enggak penting, Pak. Enggak penting. Enggak minta bayaran. Arek iki suwi-suwi. Teh. Lahirmu ning Simbar, Le. Iya, Ro. Kakak kawah. Iya. Adi-adi, kakang kawah adi-adi. Ade padha Simbare, heeh. Aku pon Simbar, Le. Padha Simbare lah nek aku ki wong meneng, nek awakmu ora tek meneng. Mbokmu ning di mbokmu. Sik, engko ae. Mari ngene berarti sapa? Pak. Sik. Iki kok Mbah Gira mesti setuju. Siap. Kalau pagelarannya Percil mesti kayak biasane ya. Siap. Tapi tak ajar saya kita gak ada duit satas sih. Eh? Kuwi duit ya? Duit. Lah kok buluk ta sih? Tok no. Di. Kuwi duit apa ora? Di, jajan. Lah jerone suntik. Di. Gua juga lah kok koyo ngono. Kosong. Di. Ah, penipuan kowe. Kowe penipuan. Duit iki le. Di. Lah iki. Duit apa radat? Kaya Jipang. Mamat tau kuwi saiki kok. Mamat werene oleh di Mamat. Mat. Mamat. Mamat ora wani. Mat jua kowe. Mamat ora wani. Mamat. Iki kurang ajar arek iki. Lonjok sampai bar maghrib. Telung dino main entertain kabeh, setuju kabeh ning kene. Kowe kok main karo dhewe. Lah kok golek duit? Mas tadi iki arek kurang ajar iki. Sing sapa sing kurang ajar? Iki golek duit iki. Sirene mati nek mat. Wis ngene. Lah umpamane kowe diseneni karo kono, kowe melok grupku ae. Wis meneng. Ya. Wis. Kowe melok ning Blitar, melok grupku. Umpamane kowe siang ning kene, kowe melok aku mat. Kowe luweh kaku. Wis ora usah kuwatir. Ya kene.
Dicelane dhewe. Lho, lha piye karepmu? Lha karepmu piye? Dagrengmu, dagrengmu ya. Lha piye kowe kedulur apa ora karo aku mesti jeneng karo Mas Teddy ya. Sapa? Berarti segerene mau? Mas Demi, jenengan munggah, Mas. Imet. Imet si jenenge Cedeng. Cireng. Mas Pandra. Pandra. Munggah oleh. Kene. Munggah. Kene. Sama Engso. Munggah. Kene. Lupa. Oh, gak rame iku. Rame lagi. Hah. Munggah. Munggah. Eh, sepotong lah, Bro. Sepotong lah, Bro. Ini karo teman-teman kita yang ada di Banyuwangi. Yuk. Sepotong lah, Bro. Oke. Sampe nyela aku iki bayar piro to, Mas? Aja kurang ajar awakmu. Enggak aku. Aku lah karo iki. Wes, aja kurang ajar sik. Saiki dadi kami tua. Kurang ajar. Entertainment Banyuwangi diajar malam ini. Percil karo kuntet. Wong Banyuwangi sing njuru karo simbar rambu, ya. Saiki jare suara pokale tinggi, ya. Pokale ngene. Mas Percil iso. Mas Kudet iso. Wong telu kudu iso. Wong ngono. Ya iya lah. Ngene lho Kang. Yeah. Aku lah maca iki sik percaya. Kayak kami tua anyar ki ya percaya. Kowe iki lho dadi opo? Iki lho. Iki lho. Iki jane kowe iki HP-ne buah apa bakal cilok kowe iki. Kene tak omongi. Besok. Kuwi lho Kang. Besok pilih saya mau saya nyalonkan juru kunci. Wong karo rumah saku lha kene iki genah. Genah Kang sampean buah. Iki mong becek lho pantes kayak kami tua nyaran pantes. Hei, kowe lu maca opo? Iki saiki citer iki tukang blantik, blantik kucing. Nembang Kang, nyanyi Kang. Sik. Oke. Aku tak nyawari wong-wong Blitar. Oke, siap. Sampeyan kan dulurku lanang. Nyawari wong Blitar. Dulurku lanang sampean iki. Sampeyan wis klopomu iso ganteng iki. Aku calon ya. Iya. Calon ya. Ya, ya. Tak mangne mburi to. Siap. Ya. Kabutan baju kira. Mesthi lak Mas Edi munggah kaya ngene iki carane, nggih. Mau diajar mok wak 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 sak yuto siap rong yuto siap tapi mbah pira mau ya terus pokoknya dijikone Mas sing penting tak saweri siap siap dobat ini kene kowe nyapa kowe mau gebar pajak ngenteni saweran goblok itu trek iki ki aku bos e wah kami tua macetan tat nyapa bae kowe bae pajak senene mbah Sugira bayaran pajak tak krono nih bayaran pajak kuwi tak renek nih lho yuda yud ngawur aku kan gua kuwi malah ning kono mbok tinggal ning pojokan jembar yud dompet kuwi ae sing sah iki siap iki bayar pajak le Mas bayar pajak ya Mas Ed mulai kono sak rene ngapunten Mbak Sugira siap ngapunten nggih Blitar apa duit to iki Pak Bayan Pak Bayan yap duitnya sama nanti toh tok nendang tok nek ya wah kami tua sowi wah tak tegoni artis Banyuwangi kondak iki wis ngenteni ket mau ora nendang di tok tok nek nendang tok nek nendang aku yo mantane MC lho oh iya ya roro mantan iku dilupakan saiki prai lho iya iya wah kami tua aja lungguh kowe kami tua ning ngelak iya mari kene aman. Wong telu, mari kene. Mamat. Menengo labi muat. Mati. Kowe wong di mat. Iya. Kok melok Blitar? Ora perono. Diingi wis melok. Iya. Mau sak dina melok. Melok. Saiki melok. Iki mo liyane entertainment sak mlebane. Sing kurang ajar dhewe Mamat ya. Tepuk tangan Mamat. Loh. Kurang ajar. Kurang ajar Mamat. Mamat iki kurang ajar. Uripe kaya ngono kuwi lah. Kaya dengar bapak. Kaya bunglon. Kayak bapak ewi hei po po hei gua kuno ya lah suara ngomongan gua rumah sakit gua ini kok nyanyi gua leh oke
Aku ra trimo diajar. Siap. Wong telu iku aja diajar karo percil karo kuntet. Siap, siap. Maju oleh. Maju oleh. Maju oleh. Sopo sik? Tunjukkan kuasamu. Pak Wase, Pak Wase. Sik to. Dra, anu dra, aku ra. Iya, iya, iya. Pandra. Iya, iya. Ampun, Su. Sama sih, si, image saya maju sama sih. Lah, Pak Wo kan maju derdek tuh mesti. Derdek tuh lho. Don, don. Don. Pokoknya ndur panggung ya, ceduk percil wedi ini ngalang-ngali kok kecuruk kapolsek tenang. Sumpah ngedeni gue ya. Eh, saya ngedeni gila sopo. Aku lho ranya apa-apa, tang batang. Wah. Kancane ranya apa. Gampang menjerumuskan di jalan yang sesat ya modelnya. Tapi, ku giling gue. Ya. Kakak kawa, kakang kawa ajarani ya. Bodoh. Lem ya lempung ya lempung lempung lembut tangkeran jenuput agal tangkeran kesampar eling-eling le yo aja kurang ajar jim setan pri prayangane lulu baras patir banyak kacang ijo ya wes arep rep sira do topi tono gagak arepe piye ta aduh wes nyanyi napa wa ayo jajan ayo mamat arep paling kurang ajar murtad tapi iki napa to yo pet mamat maset nyanyi apa sapa. Wes, ya Pak Wase ta. Pak Wase. Eh, Pak Wase. Pak Wase, Pak Wase. Pak Wase. Sing enom keri. Oh iya. Lah. Kabeh wedi kok. Wedi aku. Awakmu lak ra blangkonan. Kowe melok grup kowe ngene. Kene, kene. Kowe iki lho macak kemi tuwa pirang iki lho nyapa. Blas. Kancane iki banyu. Ngapunten Bapak Ibu ya. Ngapunten. Inilah orang-orang yang terpercaya di Kabupaten Banyuwangi ya. Siap. Jadi Mas Demi, Mas Pandra, Mas Sideng ya. Siap. Aku jan loro ati ning pojokanmu. Mbok apane? Bayu, jenenge percil karo kuntet. Ya lah. Lah kok ngajar wong telu iki malah. Tunjukkan pintermu le. Siap. Wong telu ya, tunjukkan pintermu. Lawan ya, iki kurang ngajar. Imat, ojo guya, guyu mat. Mat. Ayo Pak Deng. Ayo Jajan. Lah telu iso. Beh, pencipta lagu membawa lagu senior Banyuwangi. Mas, kabel sing digulung di kabel. Lah musuh percel karo kentet. Lah aku gulung kabel. Ayo Jajan. Wes, ayo. Ajaran genti. Ajaran ger. Iki gak dripes iki. Polahmu. Polahmu lho. Mas aku iki kok. Iki joange di entertainment. Pola ra karo-karuan. Kucing wulune kucing gebrengos. Iki ya citang iki lawan. Ayo. Ayo, jajal. Ajar. A minor. Lha para A minor nyanyine apa iki? Ya mbo. Mbo kuwi amu. Wis sulu-sulu bathok ya oleh. A minor. Iki lho istimewa iki lho. Aku seneng kuwi iki ngawure iki lho. Terus apa meneh? Sumpah kula karo cidak. B minor. B minor. B B B. B minor. B minor. B minor. Gawe lagu sing urung enek ning donya. Enek. Apa ya? Sembarang. Sese enek arek ayu. Eh, kok wis sese. Ngene lho, Pak. Sing nang omah diopeni tenanan ora usah milik-milikane. Contone, eh. Aman wis tak umbeni antimu kesirep. Bes, bes. Malam ini. Bocah kok pinter iki koyo ngene gumun aku. Ngawure iki lho. Malam ini. Ayo terus. Aku dibuli. Asik, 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 asik. Pak Wo mikir bersama Teddy. Orang yang hitam sekali. Asik, asik. Ayo, tumo, tumo. Sik. Lagumu iki mau penjalukane percil. Sak donya ora enak sing nyetak. Lah gak enak yo judule Teddy. Judule lo Teddy. Apa enak sak donya judule Teddy? Tapi lambemu munine gak Teddy Edi. Teddy mau. Ya pokok padha dine lah. Ayo di main bola lagi. Teddy apa Edi? Nano. Eh Teddy. Teddy. Ben nyawer to, Pak? Aja. Mosok gak nyawer blas, Pak. Aja, aja, aja. Endi wonge mu? Ala iki bengi iki kancane. Eh bengi dibayar larang le. Lah iya aja, aja. Bengi iki bener awakmu koncane min kabeh.
Tapi aku baca apa kali? Pinter ya aku. Baca apa? Siap. Mau baca lagi. Oh iya. Aman-aman aku. Aman ya. Tapi ngapunten Mbak Suki lagi ngapunten. Oke, sudah? Sudah sekali ya. Kamu sudah? Sudah. Mas Mas. Ya Pak Mose toh. Wow. Wandra. Ewan. Wes nyanyi apa sembarang kelangan yo kena apa-apa kena. Kelangan? Iya. Aku mau pengen kelangan. Liane wes oleh. Jadi kayak musik toh, sing kayak biasae. Apa? Kayak ana musik. Oh, iya. Tunjukkan lah guyon watone iso ngiringi aku. Iki Pak, aku ki deterjen iki. Apa? Curigen. Apa jenenge? Dirijen. Iki manut aku, Pak. Manut dajal. Ayo, nadane apa kowe njaluk apa? Banyuwangi. Ayo, manut aku. Nadane apa? Nadane F. Apa? F. Aja ngene ning B lho kowe. Iya ya. Apa lah B? Yo B. Apa? B F. F. Eh, aja ngomong ngono rek. Kelangan di sore iki wes kelangan gembiang hansun eman-eman lolo rasa netimu lolo ku jangan digawang dia bien. Kok guyu? Iki urung tak kayak sentil-sentilan, bos. Oh, sentil-sentilan. Mbok baleni neh suling iso muni dhewe, bas iso muni dhewe. Manut. Ayo neh, dibaleni neh. Eja. Ayo. Lho aku. Suling sik metu. Nanan. Das. Aja sembrono. Ayo sembrono tantem selot cangkemmu. Ayo. Nah. Endang dan sumet. Pales. Koyo ngene yo ditak tanggapan lho. Pat, wongmu lho, Pat. Hey. Koyo ngono dijak tanggapan. Wongmu yo ngisi-ngisini kancane. Mat. Ku aja kurang ajar, Mat. Iki dirumakno wong sak banyong. Lah streaming iki, Mat. Sisi-sisi tok iso. Rapli pisen iki. Rapli pisen. Rapi. Pacene anake Rapli. Mau enak ele yo. Sarjana ekonomi lho ya. Ya, Roh. Lah kowe ditanggap, Mat. Ping telu kowe, Mat. Telung ses. Mamat ceblok. Aja. Mat, sunyule sing apik, Mat. Aja ngisi-ngisini Mas Adi, Mat. Ngisi-ngisini aku kali. Ayo. Lah kok dipuacai kok ngene. Eh, Le. Mbok pacai kok ngene iki, Mbok. Ben. Bakul mercon iki asline. Kurang ajar ana iki. Ayo, Emat. Yo. Neh. Neh. Iki lho, iki ya. Iki. Eh. Nah. Eh, bose aku. Bose. Piro to nanggap ngene iki piro? Murah, Ndra. Piro? Mas Teddy lah. Pinter, Mas. Teko nono. Endi to? Murah pol iki. Lah iya piro murah? Berarti murahan berarti. Ora enek 100. Eh, awake dhewe larang lho ning kene kudu sing apik. Dek-dek. Dek-dek endi? Langsung apa? Dadi tak dadene intrune nek tak dadi. Oh iya iya. Wis nyawa cerewet ya penyanyi kowe iki. Wis gara nyanyi tok. Turutono iki. Waduh, cepet cerewet lho. Temen nek nesu turutono. Ayo. Ayo. Nah. Si ala. Ora pas. Wop. Ora pas. Iki aku ki tarikane piye? Agek sulinge sing kleru, Pak. Le.
Suleng, Pak. Suleng kan? Blitar ke Banyuwangi le. Eh, Suleng saya kelaru. Blitar ke Banyuwangi. Suleng, Pak. Kabeh wong duwe kuping ning kene iki ora kaya ngene iki carane. Iya ki lho tak gawe. Hei, tanggapan larang iki. Pak, Pak. Tanggapan Suleng apa Suleng? Tanggapan larang. Suleng. Suleng kok. Kowe kok joklang ajar. Lena, Mat. Kowe kok joklang ajar, Mat. Ngisi-ngisine aku nak, Mat. Mamat. Wis kurang ajar, Mat. Wis ilane. Larang. Larang ana. Kok nyule ning arep ae lho. Lah Mamat jal bayaran 500 iki, Mam. Eh, lho, jadi ya. Hah. Panggah sulinge. Alah, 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 alah. Eh, alah, alah, alah. Intronya lali. Saya enggak minta seperti itu. Tari cing-cing, tak cing-cing. Rending-ding, cing-cing, tak cing-cing. Terus. Leh, sik-sik. Iki siapa belajari? Siapa belajari leh kowe kabeh? Eh, iki. Siapa belajari? Mamat, Pak. Mamat. Mamat. Iki mau pacir. Iki Blitar. Blitar. Biar sing rono Mamat. Dhisik rono Mamat. Ya, jajal di jalane. Yo. Jalane. Langsung karepno kan bisa kuwi iki gawe beda Ndra wis ganti Mas Arif nah. Korban selanjutnya ya wis ta wis ta wis ta Mas Ama Met ane iki Met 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 kuwi ane iki kuwi ane iki oh iki nek buwa teko lho Met eh buwa teko kami ibu kami tua teko ayo Met ibu kami tua jase dicopot Ibu dipakai jasnya Pak anakku jasnya anakku bocok kali jasnya dipakai, jasnya dipakai. Alah, sumu apa ya tinggi, tinggi. Mas, sampean nyanyi sing kepenak lho, Mas. Ya. Kok maling ini Hengki ya? Wis. Eh, Hengki piye? Hengki rame laku. Sopo gitu? Namanya siapa cantik? Litiana Teddy Ute. Sopo sing mau? Litiana Teddy Ute. Lek Liti tok apa iku mau? Ya, Liti. Wajo anu mat kowe mat mat. Aja sembrono lho Mas, padha-padha Banyuwangine. Aja ngono. Kowe ndi ta Banyuwangine Mbak Yu? Perbatasan. Mas. Perbatasan ndi? Kumitir. Berarti sing penari kae awakmu. Lah iso jogete piye Mbak Yu? Ya ngene biasa, Mas. Terus ya. Ya Mbak. Wis joget. Joget mat perbatasan Jember karo Banyuwangi. Iki kok saiki awakmu mari ngene terus kuwi. Kabeh kuwi komplit to kae nek. Kudu komplit Mas, sampean mumpung wis wani munggah kudu tanggung jawab. Ayo. Komplit iki. Iki awakmu ben Banyuwangi. Bocah iki suarane ya apik. Ya apik. Suwi-suwi wedi to. Ora-ora, wis rasa wedi. Paling ngemut ya, Mbak. Sok-sok Mas. Delok situasi. Siap. Iku mau taleni apa heng iki mbure? Kok heng piye to? Liti. Iya. Liti. Ayah Apliti, Jel. Oh, jadi suwi ning kumitir sampean. Ya. Suwi, Mas. Pak Sugira rawo. Ireng dalu Pak Sugira. Anak abahe. Abah. Kupar. Nyapa? Nyapa kowe guyu? Ora apa-apa, Mas. Kok yo guyu ki bar dikek. Tak kira karo aku ngene to, Mas. Oh, kanca. Kecantol. Masalah. Met kecantol. Kok kowe nganggo Mas Teddy? Ya. Mburi nganggo Mas Teddy ki apa yo wis kenal? Yo kenal to. Ute kalau ya artine apa? Urung tambel. Ya. Terus munggah iki tambel. Tambel. Mas Demi siap paling gak nembang sampean. Loh, ojo imet sik awakmu sik. Awakmu sik nembang. Aku ora pamer, Mas. Wingi lagi ndek wingi rekaman karo Musik Van. Mas Wandra. Oh, Wandra. Siap. Rekaman. Yo ngrekam ning omahe iki tak rekam. Mesem.
maksudnya cari ngisi vokal. Ngisi siapa? Cari ngisi vokal. Kowe lah yo nyanyi wae piye. Lah mau ngrekam yo kancane yo iso kok rumah aku nyanyi. Rondondi to kari kempes ini pokok. Kowe aja anu met kowe met. Iki lemet lagune lo met. Lagune lo met. Iki lagu lama Mas, lagune Mas. Aku takon. Sampeyan iki rondo apa sih anu perawan? Ya aku sih perawan ting-ting to Mas. Mosok ting-ting? Ting-ting. Lho kok iso ting-ting? Ya kan nabuh gamelan. Oh ting-ting. Oh siap. Nembang ya saya. Iya Mas. Delok met suarane. Kene lho Dem. Met kene Pak Modi suan. Ora apa. Ora apa-apa. Hendang Susanti. Hendang Sulastri. Ya apal ya. Ya apal kamu. Bocah ayu idaman ing ati. Ya iso. Senang mure omonganmu sangat. Kudu tak terima aja ku pancengkan. Kok sok galak iki napa lagumu iki lagune Mas Mandra lho. Mas Mandra iya. Endang Sulastri. Iki lho. Sehati gitu. Lagune kayak enak imet. Susanti tak pilih Sulastri terus mulai Mas aku kurang nyanyi iki lho Dai nyanyi munti ojo mbok ora tarik coba ora tarik lagu angel kok rumah sakit C akhirmu mohon izin Pak izin tok mana bunda mana bunda itu bunda bunda apa tuh kocorla barang lu nembang sing apik lembang sing saiki sing lagi viral sabar sih to aku izin lu Mas iki didelok ana kembaranku barang sapa Saiba Safaat Saiba Safana ora Safa Saiba Saufa iki kembaranku iya Saya pak, bapak ini jenis Safaat. Iya. Nyampe lagi viral. Lah nyanyi piye? Saiba lah nyanyi piye? Nada nih Mas. A. Nah aneh banget. Ah. Biar lah nyanyi saya Mbak. Kangen nyomong kangen rasa ku. Saya. Masa apa kita setruk gitu. Kayak Saiba zaman kuwi, mari mangan, bakso pedes. Oh, kepedesan. Ya lagu tuh yang lagi viral, viral apa sekarang? Ya Pak paling enggak ya lagu-lagu sekarang Mas. Siap. Orang musisi Banyuwangi banyak sekali seniman seniwati hadir semua seniman handal-handal ini yang Banyuwangi luar biasa. Ya itu perlu dicontoh. Iya. Menjaga kerukunan siap walaupun kita itu sesama penyanyi. Iya. Tapi tidak ada jaim ataupun jaga gengsi. Bener Pak. Mohon izin Pak Sekira. Nyapo ta izin nek mau nyapo. Wes kok izin. Ora enek wong izin kok ngene perlu temu yang keliru ya. Oke Mas. Madanya Mas. Apa nduk? Apa nduk? C. Senyum sih senyum. Kok C? Aduh Pak Edi mesti arep nyangon ya. Ora. Wih apa nggak kayak aku ah kok he? Met, ayo met. Siapa? Siapa? Edi. Kuki di kokon Mas Edi. Pak, siap. Yo dompet nuri hari ini carinya apa? Ya ampun, kok rumah saya aku. Kuki di kokon Mas Edi. Awakmu itu komputer. Iya. Aduh. Jauh-jauh Pak. Jauh. Emang seperti itu kesaksian yang luar biasa. Keluarga yang dulu harmonis. Dan sekarang laga-laganya gemuk. Tapi susu kok koyok ngene iki lho opo arek iki. Aduh, Pak. Sama aja ngene iki, Pak. Pak. Tanggapane larang. Nyapa? Tanggapamu lu larang. Kowe nyapa kok nangis? Cil. Saiba kok nangis nyapa? Eh, polahmu. Iki kok nyampe nangis iku lho nyapa? Aku merasa ternoda. Alah, kok iso ternoda. Wong keset. Tanggapane jaremu larang. Siap. Blitar Banyuwangi. Siap. Lah kok mau disumpeli kok yang ini gila kayak kelakuannya opo lho Pak Mas siapa? Ini ki tenan Mas harga kiriku terinjak-rinjak masa susuku diawal lho iki susu-susunan wis itu ngene ae nembang karo Mas Demi iso ya? Ya iso Pak Mas kaya ngono gue manajemennya percil ya tanggapan larang yuk cil apa? Kok iso mbok uyal lho. Lah menane ya mesane. Kowe iki polahmu kaya ngono kowe. Lah menane mesane. Ya mosok kaya ngene iki lho. Lho ae. Piye piye. Mas Sugira.
Iso dusa lu jalo. Dadi ngrasake pun jadi susu langsung rusak. Piye? Kowe tak omong kira wong rusak. Sampeyan oleh nyekel iki oleh. Heeh. Iki wong wedok. Iya, Mas. Tenan. Iki wong wedok aja sembrono, aja gawe sembrono. Tenan. Iki nek nesu modot sampeyan. Wong wedok iki dilus, dilus, dilus. Heh, aja mbok diowo-owo. Patet. Iki lho, Pak. Kurang mendukur aku. Mas Demi. Peru. Sampeyan ra demek, Mas. Masak. Teme-teme apa kok ngawur karo Mas aku. Iki lho nembang iki, Mat. Mat, nembang nyanyi, Mat. Nyanyi, Mat. Wah, kok jan. Cil. Sik. Tangga pamu larang lho, Lil. Nggih. Mau woro-woro piro? 100 juta. Siap. Jane ora sampe. Ora sampe. 45 juta. Cukup di sini. Oh, abis sindane ayu-ayu. Ayu-ayu. Tapi aku terlalu kurang ajar. Lah kok iso? Lah kok ning kene iki sokeh. Patu dis. Papat pitu. Lah kok Blitar ado-ado mbok gawa kaya ngono kuwi. Iki duduk. Apa? Iki rel sepur. Biyane. Kuwi duduk. Aku ringin pitu, Pak. Polamu. Kok ngerti kono barang? Kok ngerti? Polamu. Aku dhisik anu RT ning kono. Astrologi. Ringin pitu ya anu dak padang bulan. Ayo nyanyi Mat ya. Nyanyi Mat. Ayo Mat. Mas. Nyanyi. Mat nyanyi. Ayo. Ajaran aku jan lora pin mari imet sik sik weh le siap le ayo sapa neh iki mau rong iya mari ngene imet sik imet sik ta ayo mari ngene nek areni barang lho tepuk-tepuknya mana tepuk-tepuknya tepuk tangan lho ayo tepuk tangan kabeh bene Mas tadi ben ayem lagune apa met larang apa apa mana pindah ya mas? Sucian ya mas? Sucian ya? Ya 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 siap, oke Mas Demi Teko Blitar penyanyinya Pangga Banyuwangi siap saya kurang ajar percaya ini nadanya A, kak Mas Demi, siap sekarang itu mas Met, sucian nanti siap Mas Demi Mas Demi Jos luar biasa sekarang mas apa nek? Penyanyi Demi Jos Sony rambutmu mau nending wih Sony ayo ayo Met Ral apa anu? Ral. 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 Sing ngetok sapa? Aku mantas sampean sampean. Saiba. Sapa nek? Saiba. Kape ada Dini, Mbak Saiba, Nisa, ada Mbak Dini. Dela. Juga Dela. Mohon. Enek sapa ya? Mbak Reni, Mbak Reni. Mbak Reni. Mau balik kan? Oh, mulai. Ayo. Enek Nisa, Nisa, Dela, Ayu. Bella, Nisa, Bella. Sapa iku? Ayu Rosita. Saiba. Bella. Sapa? Golon. Nisa Rosmini. Ayo. Nyanyi nek jenenge Rosmini. Mau nek Vita to, Vita, Vita. Bareng-bareng masih bersama Rosmini. Vitaku maksudnya Vitaku, Vitaku, Vitaku. Penak Rosmini tenan. Vitaku, Vitaku. Bareng-bareng harjanya bersama. Ayo Nisa, Dela, Ambi sapa arane? Aja tibadakno. Kok enggak pas yang ada gue siap be ya goreng gue undangan asem asem iya weh teman-teman Dela gue undangan be Dela aku udah cedak karo anu Saibai merasa tersaingi ngapa kok tersaingi jajal disi aku lah yuk dulur kembar to Mas Saibai iki. Kok beda nyapa? Anjen aku anu metu dhisik Mas. Aku dipancal kok jero. Ada yang beda. Dhisik aku tak kan ngene ya tak tato. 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 Tekek gitu. Tekek. Nyanyine apa? Nyanyi ben rembugan sih. Anu Mbak Reni anu apa? Lagune. Ya oke. Aku manut. Eh? Aku sama joget. Isin aku Mas. Nyapa isin? Hah? Nyapo isin biasa ngisin cincin sama sing joget ya ngene udah sampe joget sesuk ora becek ora isin aku ngene iki nek ra gem nyanyi anu usung-usung piring ning buriel
politik pinter gitu saiki. Iki lara becak isin aku sesuk. Kaya kowe sapa dunggah nek barang lho kanmu lho. Kaya duwe pikiran ngundiani barang. Kaya jenenge lho, cak percil yo. Ya lah ya kalau pas iki lho kan. Oke, ndak apa-apa, ndak apa-apa. Suara lho. Oke. Lagune napa? Aku manut. Suara, Pak. Suara aku seneng. Iya, iya suara. Lah. Suara apa, Mas? Suara entut. Lagu suara. Oh, lagune suara, Mbak. Iya, iya. Suara apik lagu. Iya, iya lo suara. Suara, Mas. Suara lah. Iki gak mau teneng neng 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 neng. Suara suling. Duduk kuwi, Pak. Duduk. Duduk kuwi. Mula aja kari. Seru. Halo, Pak. Duduk. Tonong tong teng, duduk kuwi, Pak. Duduk. Aku nek gamelan, Mas. Sarep. Yuk. Suara iki jajal ya. Berarti jajake sosok ndak tak garap lagu kulon etanan. Jadi sosok agak maju saya. Sama siapa? Sama siapa? Piye to yang? Ya Allah. Aja ngono. Piye? Bojoku ngono. Keliru. Wis piye? Lah nyeluke piye to, Cak? Ya panggil aja Aa. Yang sini ee. Bisa. Hei, Septi Tang. Apa? Bisa nyanyi apa? Bisa nyanyi apa? Lagune, Mbak. Ya aku ya lagu runtah to, Mas. Piye? Sing panona alus, hidung alus, bibir alus, pato alus. Kabeh alus. Aja ngono, rapi. Bibir bermawar jawer ayam, paling enak mot susu. Iya. Kopi susu. Iya. Kopi susu. Pak Kundet. Nggih. Kene di, Pak. Mas. Mas Sireng. Kene ae, Mas. Sireng. Pak Kundet. Pak Kundet, kalau semua sudah mantennya, Pak Kundet. Oh, manten. Jadi minta Mas Manten sama Mbak Mas Manten, Rafli. Iya, Mas Rafli sama Mbak Heni ya. Mbak Heni sama Mas Rafli untuk naik ke atas panggung. Kita foto aja, enggak apa-apa. Foto aja di atas panggung. Kita foto bersama Mas Arif. Uwong sing tak tresnani tak gawe sangkaran ati bojo santru. Pak Kundet, kita seksi foto-foto bersama temanten berdua. Ya, semoga temanten menjadi keluarga sakinah mawaddah lan warahmah dan diparingi momongan soleh lan solehah. Amin. Foto ya, hitungan 1 sampai 2000 kakak ya. Mas, kebanyakan, Mas. How yang mempesona. Kleru, Mas. Mas, fotonya kebalik, Mas. Mbak Eki wo. Lah kok mbok walik iki ya karepmu? Mas, sampean kebalik, Mas. Sampean sini. Sini. Sama di sini. Mas itu. Nah. Lho, kok niku nutupi, Mas. Kene iki nutupi. Nah. Nah. Kak katuan. Oke, ini toh. Sini, Mas. Nah, Pak. Nah. Teng, kene teng kowe kancaku. Kowe kancaku, Pak. Mas, aku sing moto sampean munggo, Mas. Kowe kancaku. Aja nesu. Mari kene. Siap. Terima kasih, Mas Rafli. Capek. Oh, kalau capek bisa istirahat di kamar aja, Mas. Istirahat di kamar, ayo langsung tus. Mas, ngapain tuh kok tus? Iya. Iki ngene, sampean ngene kan aku duwe guru. Ya. Mbak Ganjur. Di anu keluarkan, Mas ya. Ya. Mas, mau nunggu sehat selalu, sukses selalu dan diparingi momongan. Amin. Allahumma amin. Siap bisa duduk kembali, Mas, kalau emang capek. Kalau enggak capek, saya suruh joget. Nah. Joget mau? Dia aja, ini aja. Oh iya, Mas, kene. Mas Rafli tinggal di tempat aja. Mbak ini. Iya, Mbak. Mbak, tapi lah karena Mas Etok enggak. Ah, enggak cocok, Mbak. Sampean juga menemani, Mbak. Enggak bisa, Mbak. Harus berdua. Alah, opo Pak Ted? Mbak. Pak Teddy, kok iso putih? Hei. Ini, sampean arung didongani iki rong kabul. Urung iki, Mas. Ini, Mbak. Ya. Anu bagian donga, Mas. Iki khusus penutup. Penutup. Iki wis tuwek. Iki khusus dagelan penutup. Penutup, Mas. Wis tuwek. Aku ya mesakne tak jak dagel ya mesakne khusus penutup. Sing nom-noman iki ya tetep iki ngomongi manten iki lho. Gini, Mbak. Kene mbah. Iki lho. Aduh. Sampeyan tuturi, Mbah. Mantene, Mbah. Ya, wis pikun nah. Iki lho. Iki. Apa? Masa?
Mbah, sampean kelak wis corong senior. Sampean mbah-mbah dagelan sing enek ning Banyuwangi. Aku njaluk tulung, Mbah, ganjur. Iki enek manten omongono utawa dongano. Wong tuwek kuwi mesti kabel dongane sebab dilungkas. Ngono, Mbah. Mbah. Ngerti ora to, Cel? Dijak omong-omongan. Karepmu ki lho apa? Aduh, ini lho, Mbah. Ini lho, Mbah. Jenenge sampean iki lak dagelan wis sepuh, lebih tua, ya lebih dewasa. Sedelomane kan sampean iki lho. Ngono, Mbah. Sampean ki wis tuwek, Mbah. Oh, kowe ki ndongakne aku ndang mati. Enggak, Mbah. Karena aku mati kowe lari. Lho nek gelem monggo. Lho aku nak mati ya. Gelem wae. Terus ning budale sing aras-aras. Kok mesti ngono kuwi nyapa? Iki semen. Aja ngomong perkara ngono kuwi. Mbah, ganjur ki sik sehat, tungane sik sehat. Ora mesti nek tuwa kok arep mati dhisik ora mesti. Titen ana sumber sing mati dhisik sapa? Sapa? Iki lho Mas. Lah iki nyapa kok sapa-sapa kene? Mbah, dongakno Mbah. Dongakno aku. Dongakno Mbah. Manten. Mugi-mugi. Ah, iso gak enek sugi gak enek. Sugi gak enek, gak melok. Sugi gak melok. Sugi ra rene. Mugi-mugi. Muga-muga. Nah, ya ngono. Muga-muga nemu sego. Lah. Mbah, iki lho Mbah. Iki manten Mbah. Kowe nak ra nemu bongko. Iya Mbah, nggih. Wong tuwa diarep dicengking padakne ketel. Teko kene aku dhewe ora ngerti tibae kondongane kemanten. Manten Mbah dongane. Sampean sing dadi manten. Masalah. Sore mau lo neng dei. Kena iki sing dadi manten sapa-sapa. Sing sabar. Sing sabar. Lho wis kena sing dadi manten, sampean dadi manten. Wis kena koyo ngene kok. Biyen awakmu sing ngomong kono saiki awake dhewe kudu sing ngomong. Iki wis iso tak. Iki najan tuwa iki pikun wonge. Iya. Aku ngomong apa terus? Iki lho Mbah, iki lho. Gunane santen, Mbah. Ya, muga-muga dene kowe iki wis nyebut aku Mbah. Aku ya Mbah ki ya iso sembur tutur karo cah nom-nom mah. Nggih, Mbah. Kowe iki metik tak kandhani. Metik. Metik apane? Heeh. Kok iso metik lho? Ngejak geger kowe. Omong karo canong ki repot ya. Repot. Lah mletek-mletek wong ngene kok mletek lho. Tegese awakmu ki ningkat. Lah ningkat ning ndi? Ningkat ning ndi wong ning kene ningkat. Piye maksudnya? Piye maksudmu? Tuwek omong tuwek. Berkembang. Lah alah alah, wong kancane menungso dadi kembang. Ah wis mbok. Aja. Sabar. Kok mesti ngono ya? Mesti nesu lho, Mbah. Mesti ngono kok. Wira mesakne kaya mung sepuh ngene iki paling gak iki dihargai. Siap. Kadang-kadang ki jantungku. Iya, jantung. Apa ya semoga-moga sayangku. Manten. Bojone niki, Mbah. Bojone. Sing garai kowe iki lho. Karepe dhewe. Aku senajan wong tuwa ngene iki nak ngerti. Sopo sing manten anyar ngene iki? Sing tuwa sapa? Lho aku. Lho untune ora ngono kok. Sik cilik. Untune ora untune nu tasih alit, Mbah. Iya. Nek ngono aku mi. Malam mi. Iki lho dongane kok ngemang mi enak panten iso masak. Mungkin langsung tas lentik tenan gue. Wis tuwek bareng iso njaluk mi. Iso njaluk tak sok wentik tenan gue malan kok. Ayo dongane. Tak ciwit. Iki nyelentik, Pak. Eh, Pak, dengar Pak. Iya. Kesusu. Muga-muga mantene termasuk iki jenenge titeng to ya. Iki gak melok. Wis tak wantem ning kene lho. Si. Iki gak melok. Iki mau aku teko ndur mlakune saya iki ngerti aku. Nyapa? Kabutan sandal iki lho. Iki seksi. Seksi. Ceritane lho duduna to. Wah, lak ngene ceritane suwi mulai dek iki rong dina iki acarane. Kesuwen iki lho mantene Mas Rafli kalau Mbak ini lho. Muga-muga kemanten sekalian paring ana dudu selawase aja pegatan. Amin. Wis amin. Ngono tok. Kayak sapa? Kayak sapa? Kayak sapa? Kayak aku. Ya wis, wis rampung ya, Mbah. Pokoke aja kaya curut iki. Wis rampung ya, Mbah. Wis. Siap, matur nuwun, Mbah. Mas sehat selalu, sukses selalu. Besok-besok mesti kita ketemu lagi. Monggo nderekaken tuk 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 tuk. Nggih, Mbah. Ayo Mas Anton.
piro? Oh, Mas Teji, Mas Anton aman. Balura. Mas Anton. Ini wis wancine awake dhewe nrimo bebungae ana ing Kadipaten Indomaret. Gusih. Gusih. Wek wakil kan karepe dhewe kowe iki lok jenenge. Terus aku ki rene iki mbok kokon ndongakne manten sekalian. Ketok karepe dhewe. Ayo sithik akeh kali yo urun rembugmu. Jare kowe lak wis duwe apa kesenian. Campursari. Campursari guyon maton. Aku mung ndonga. Muga-muga kemanten apa Mbah, mantene pun mandap, Mbah. Disekseni kemanten hanya ya, seni. Apa kuwi? Campursari. Campursari, campursari. Mbah, Mbah. Campursari dak melok-melok aku. Wah, akhir greget tak tuwe, Mbah. Wek, campursari guyon maton, percer CS. Gah, wis. Iya. Gah aku. Stowek iki lalen. Karep iki yo ngono. Kowe iki tuwek lalen, Mbah. Sak rai cangkem kabeh bengi iki. Mbak, nyapa sampean mbak? Lah kok malah melu? Sampeyan iki lho dongane iki lho. Dongane campur sari ne mau napa? Sampeyan iki rene kan bar dongane campur sari ya mantene arep apa? Arep apa? Ya nembang nembang. Gak iso. Gak, gak. Suarane pales. Bukane angel nyanyi. Lho, nembang siji-siji jajal. Piye tak kowe? Bisa to? Bisa nembang banget. Lho ambekane ambekane mengkis-mengkis nembang. Deh dijajal to dijajal. Demi ruwai alip. Aduh, sing mbok bandingne waduh. Bandingne sing kene nyapot kok ruwai bareng lho. Oh, alah Mbah, Mbah. Kuwi sing muruki sapa? Sampean. Sing sapa? Ya bapake alip. Rumah saku nembang opo? Waduh, men jajal to kaya kesempatan to jajal kesempatan. Enggak wis. Kesenianmu campur sari guyon maton, tak dongakne sukses, amin. Laris. Amin. Ya ta. Nggih, Mbah. Aku ki ndongakne sapa-sapa mesti laris. Amin, amin, Mbah. Tanggaku. Ya lara nemen. Ya lara nggo nang dokter. Ya Mbah, rong wulan. Ya. Gak waras-waras. Akhire bongkone bongko. Ya. Ya. Nembang ya, Mbah. Terus. Nembang. Marem ben marem mati. Ya ben nembang, ben nembang. Ben marem mati ini. Ayo, nadane. Ah, selendro selendro. Ayo, ayo. Ayo. Iya, sih. Iya, aja ngasar-ngasar melok. Mau ning omah nyapu kan ngene. Ya mengkis-mengkis lho Chan. Kok ya ngeyel lho gumun. Iya kayak kesempatan mesane lho. Terus kulite arep nglothok iki lho. Iki to. Ambek ambek dadak ngenteni hidayah ya. Iki wong tuwa. Jarine bojomu pu. Nadane Mbah. Mbah, Mbah nadane Mbah. Mbah nadane Mbah. Ah nadane Mbah. Ora sana ada. Ora sana ada. Ben sak arep. Jajal. Jak. Jarene samono nadane ayo jarene bojomu pure pamite golek duwe ning aku siapa lho ora siapa iki jenenge nguri-nguri kabudayan yang dinamakan ini senior kita. Senior kita meskipun kita itu di mana jangan sampai kita nuwun sewu ngelalekne jenenge senior ora enek Mbah Ganjur ora mungkin tukul percil ora mungkin tukul bundat luar biasa tepuk tangan dalam makane kudu tenan karo sing senior-senior aja nganti lali yes. Tak dongakne Mbah so, aku karo glenter liane Mbah mati kabeh tetep diparingi sehat lahir batin umur sing barokah urip sing manfaat ya, Mas enek sing ilangan sandal. Mbak sandalmu Mbak. Mulane kok. Mbak. Iki mau sampean munggah, kuwi nek salame. Ya. Bongkeng. Titip salam, Mbak. Ngawur ae. Aku liwat kuburan mau. Sopo? Tibake metongrong ngebel. Sopo? Tak lakoni. Leh, kuwi nang apa? Golek sinyal jadi. Apa ya enak. Sampean diarep-arep, Mbak. Arep-arep Mbah Glenter. Arep-arep Mbah Glenter. Yuk. Yuk. Kangen.